nuwun sewu ngger. Keparenga ing abdi kepatihan cumadung dawuh menapa ta sababipun. Dene paduka anak Prabu sampun sawetawis mapan wonten ing sanggar pelanggatan, wonten ing sanggar pamujan. Monggo tanpa andhawuhaken sewiji-wiji dhateng ing bapa ing kepatihan. Menawi dipun keparengaken ingkang bapa kula cumadung dawuh wigatosipun menapa dene paduka anak Prabu lenggah wonten ing sanggar pelanggatan. Semanten ugi ingkang bapa ing suka lima ngger. Ngantos bingung raos ing manaku langkin kula badhe anapaken dhateng badan kula piyambak. Nyemote dhateng paduka anak Prabu ingkang sawetawis lenggah wonten ing sanggar pelanggatan ewadene wonten-wonten ya sing pangandika paduka. Menawi wonten boten repoting penggalih tumunten hamba barang ingkang sejati dhateng bapa ing suka lima. Kula nedya ngangrelaken jangga ningaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu ing Ngastina ngger. Bamarariya wonten dawuh bawa dulu wonten dawuh ngger. Agen kula lampah topo broto wonten telenging sanggar pelanggatan krana kula mireng kabar bilih kadang-kadang kula Pandhawa sami mapan wonten ing sanggar pamujan dene pengajapipun para Pandhawa mboten sanes pados margi supados saged nyuwargaken dhateng paman Prabu Pandhu miwah Bibi Madrim ingkang sampun mapan wonten ing alam pamancat manjing wonten ing tempat suci. Lajeng kepareng paduka alampah semedi menika nuwun sewu menapa badhe anjurung dhateng gegayuhanipun ingkang rayipun para Pandhawa menapa nggadahi gegayuhan ingkang sanesipun nggih. Menapa paduka anak Prabu anggenipun lampah semedi menika angombyongi dhateng lekasipun anak-anak kula para Pandhawa? Mboten. Lho. Panjenengan paring dawuh mboten menika kersanipun kados pundi? Sekedhik kemawon kula mboten gadah niat nedhi anyeng kuyung dhateng gegayuhanipun kadang-kadang kula para Pandhawa menika babar pisan mboten. Namung mugi andadosna ing kawuningan anggen kula mapan wonten ing sanggar pamujan menika meminta dhateng sing Bathara, meminta dhateng sing para dewa. Sebatas para Pandhawa sampun ngantos lono anggenipun gesang wonten ing Madyapada. Pandhawa sampun ngantos kedangun anggenipun nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan. Dinten samangke kula nyuwun dhateng pangwasaning para dewa. Pandhawa cupeta umuripun, cupeta gesangipun. Kula namung kepengin sanget enggal anyawang Pandhawa menika ngathang-ngathang dados bathang Bawadana. Ing Sring Astina Maha Prabu Duryodana alon ngandika dhaharing sun Werkudara. Ing batos kagiyating galih Begawan Durna tuwin Rekyana Pati Harya Sekuni parandene jerih kelawan wisesaning nata ing Astina Prabu Duryodana. Mila amung kendelan kemawon datah mbah datan musik kasaru sinten ing kemareng tedhak madaning sanggar pelanggatan. Menika ta warnane dewaning panggudha pangrencana Pandya Bathari Durga ingkang tumiyup saking dirgantara merpeki ungganing risang Duryodana dadosaken kagiyat sanggang werana ayaka ing samyapan wonten sanggar pelanggatan. Thank you.
Buta Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Parayang Wisikan Magulingan Limo Eyang Badari Persasat kadidine ngentor sisil ming palwa gabus kumambanging Silwa Kresna Kula ngrantu dhateng ngrawujeng antika Kanjeng Eyang Pandya Badari kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang Sedhe selikur dina ya Duryudana tak tampa rawat pangestu ning Eyang Ming dandang mangure wae tampan ana ya kula pundi jimat paripih dayana ning kasantosan Boten wonten cecekking raos Boten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang wayahipun Duryudana kejawi namung kula badhe nyuwun mriksa kadhaspun yangen kula badhe nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Pandya Badari supados damel srana pecahipun para Pandhawa Pandya Badari batobat Duryudana kula wonten paring dawuh bungah-bungah narasamu seneng-seneng pikirmu ya nggir Leripun kados pundi Pandya Badari paring dawuh ing mekaten. Nalika semana kowe nyuwun supaya Pandhawa tekaning pati itu mulih aku sowan kesaling Sang Hyang Jagadgiri pratingkah. Aku nangis ana pepangkoning Sang Hyang Bathara Guru nalika semana jebul Pang Jagadgiri pratingkah. Ngodane nyapa dadi panuwuning Bathari Durga. Ketitik dina iki pun ta dewa tinimbalan sowana ning kayiwangane kewigati bakal pinatrapan pidana pati Duryudana. Enya mengkono bakal kasembadan panjang kamu ngene bakal nyumurupi Pandhawa bakal tekaning pati. Ora ketang mboko siji nanging suweneng suwe Pandhawa bakal sirna saka lumahing bumi nguruping langit. Mula kang sangka kuwi seneng-seneng pikirmu ya kula Duryudana. Menika saestu. Iya nggir jagat dewa Bathara pamaran. Bapak Daryo, wonten dawuh Sarono Kanjeng Eyang Pandya Badari Durga dinten samangke Pandhawa mboten badhe kesuwen anggenipun gesang wonten ing Madyawada Pandhawa badhe dipun patrapi pidana dening Sang Hyang Wikulun Bathara Guru wonten ing Suralaya Iladalah syukur-syukur nggir menawi mekaten ingkang pamaning kloso jenar nderek bingah Bawaduna oh inggih kula sampun mijanget nggir ingkang bapa nderek remen ingkang bapa nderek mangayu bagya dening para Pandhawa mboten badhe pinardawa kamulyanipun salajengipun Pandya Badari kados pundi nanging kowe aja lali marang aturmu ingkang sekawit wis ndak tampa atur kula ingkang pundi nalika semana kowe nyuwun tulung marang Pandya Badari Durga yen to yang mu Pandhawa Badari Durga bisa paring pitulungan marang sira kula Duryudana kowe janji lho karo aku janji bab menapa janjimu sesuk kowe ento tekaning mati sukmamu dadi baraning Bathari Durga apa dene ragamu ingkang wis ora kedunungan sukma tegese wis mati ana ing pabaratan Bratayuda jaya binangun ragamu dadi panganing para baju barat sukmamu dadi balaku Duryudana piye mbok tetepi apa ora nggih dos pundi paman sampun mboten sanipun penggaling keng panjang dipun aturaken kemawon bilih panjenengan sagah sak mangke pejah menika sampun mboten ngraosaken menapa-menapa sukma menika sampun mboten saged ngraosaken menapa-menapa nadyan diweneh ana papan sing apik nadyan diparing ana swarga saking Gusti panjenengan sampun mboten saged ngraosaken luwung baya dadi balaning Bathari Durga wonten kasembadan panjanganipun anak Prabu Ngastina mboten paman inggih nggih Eyang piye kula mugi dados masuk sed menawi Pandhawa saestu pejah saking astanipun Hyang Wikulun Bathara Guru kula sumpah prasetyo bilih gesang kula sramakaken kangge suwita dhateng penemban utawi Kanjeng Eyang Pandya Badari Durga malah pejah kula pinjang sukma kula dados sobalaning Pandya Badari Durga wondene raga kula dados panganing baju barat bumi langit nekseni lho Duryudana
Sampun kula tetepaken menawi ben kula aturaken menika ndonga mboten namung kandhas tekaning lair nanging dumugining batos. Saka riyen mamancen kaya mangkono. Salajengipun kula ngemban dawuh timbangipun Pandya Petari. Ngene, kowe tak kandhani. Supaya pinardawa kamulyanmu kowe tak jarwani ya ngger yen negara Ngamarta dina sawang kowe iki kumplang. Negari Ngamarta kumplang. Iya, mancen mengkono. Merga para Pandhawa wis diutus sarta wis ditimbali dening Yang Pikulun Jagat Kiri Pratingkah. Mula Kang Sangka kuwi kanggo kamektening para Sata Kurawa apa ora luwe prayoga lamun negara Ngamarta diblengket dadekake siji karo negara Ngastina. Ing Jumangkah Anggro sesumbar lindu bumi kuncing kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang. Oh, menapa saen mriku negari Ngamarta sampun suwung. Buktine Pandhawa wis ditimbali dening Sang Hyang Jagat Kiri Pratingkah. Yen lumrah negara Ngamarta ora ana ingkang ngrenggani tegese suwung. Bawan wonten dawuh kritaken sanggaring para Sata Kurawa. Kemareng paduka anak Prabu kados pundi? Ngamarta sing suwung aja nganti dikukup dening Nalindra Liya. Kudu dikukup dening Duryudana. Nun inggih ngestaken dawuh Bawana. Wonten dawuh, Ger. Sampun ngantos negaken lampahing para Sata Kurawa akhiripun badhe amblengket negari Ngamarta dados tunggal kaliyan negari Ngastina. Oh, inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit madhal paselan. Pandya Petari, ana dawuh mopo sampun ngantos negaken lampahing para Sata Kurawa? Batu-batu tak jambangi, tak jambangi. Paman bin bidal dinten menika? Nun inggih ngestaken dawuh. Bawadurna bidal dinten samangke? Oh, inggih ngestaken dawuh. Aku njaluk pamit ya Durita tak mlampat laku ning putu-putuku para Sata Kurawa ngene bakal mlengket negara ing Ngamarta Duryudana. Mati ka
neng opo mati dikani ngoyo untuk cojo prapteng kikir sokanyo kanyo terus ya rantak-rantak bareng aku judul saka jeron bumi ora pangling lakune Pakdhe Kurawa ya dasar para nyata Antasena iki Pakdhe Surtayu ya ngaturke bekti ya Pakdhe tak tompo gawe gedene atiku Antasena pangesturi wong tuwa tampanana tak gegem dadi aki jimat gumun atiku kok dadi lakune ing Kurawa kok ener negara Ngamarta monggo dina samengko pundenku Ngamarta nedheng jengkar saka negara Ngamarta aku tak takon karo Pakdhe Surtayu niatmu apa karepmu piye Pakdhe Antasena satemene aku wis ngerti yen to adi-adiku para Pandhawa lunga saka negara Ngamarta mula iki ngemban dawuh timbalan ing Kanjeng Prabu Duryudana aku kena nyelametake negara Ngamarta aja nganti tiba ning kukupaning mungsuh mula Kurawa ingkang bakal njaga marang negara ing Ngamarta sik aku ki apal Kurawa ki pinter nek kon goro aku ki apal Kurawa ki pinter nek kon ngapusi mula arep kanthi pawadan Pakdhe arep njaga negara Ngamarta ning malah saya cubriya atiku Kurawa tekan negara Ngamarta ki mung bakal niat bedah negara Ngamarta lan ngukum negara Ngamarta. Ya ngono apa ora? Kowe rasa ngapusi Antasena, aku ki tukang sulap. Aku padha karo sing halu-halu ning kula dalan kae. Ngono. Dadi aku ki nek mung perkara kaya ngene iki kowe nganggo pawadan werna-werna, aku ora bakal percaya. Mula saiki ngene, sadurunge Antasena ngamuk, kowe bali Pakdhe. Mung isih waras. Mumung isih sehat. Nek sampean bacut, nuwun sewu, nek ana wong tuwa tak gawe mlebu gawat darurat. Nyoba wae piye? Ayo kundur sak kurawamu kabeh, simbah sengkuni kon mranata Kurawa kon bali, barisane ditekuk penjalin, rasah nerajang negara Ngamarta. Nek sampean bacut, nyuwun pangapura, nek aku bocah dianggep wani karo wong tuwa, ora jeneng aku ora wani. Ning aku mung kepengin jaga marang negara Ngamarta, mergo aku entuk kewajiban saka Wa Dharma Kusuma kon jaga negara Ngamarta. Dadi sapa wae sing ora duwe hak, ora duwe kewajiban temen negara Ngamarta ngidakke sikil nang tapel wates negara Ngamarta totoane nyawa. Piye? Kono dolan ngono, kae tuku obat kae. Panu kados kurap gatal jamur. Nang kula dalan kula ngono. Gugu karepe dhewe. Kowe malah ngusir karo wong tuwa. Ora ngusir, ning mringake becik. Entuk bacut ora entuk bacut. Bacut to. Sirahmu tinggalan kene, kok pecah sirahmu nggo gateng dina Antasena paratke. Thank you.
Kundur Bali yang ngukup negara Ngamarta lumuh dikai becik gimbul ndas semua mati dening aku mudar kowe yo Cut, wonten dawuh. Kowe anakku. Aku padhimu aja pican-pican wani kalau aku ya aja bagus. Nek nganti engko aku nucu tenan karo kowe. Bapakmu wae gila karo aku. Apa meneh nganti kowe wani kalau aku ki padha karo timun mungsuh dulen. Timune aku dulene kowe. Cecok aku modal. Panjenengan kundur. Ora ijo kundur. Ora ijo bali. Bali yen ta wis ngukum negara Ngamarta ora bakal bali. Aku nek ngukum negara Ngamarta tak gawene negara Ngastina kowe ngalah legan. Molo. Mungsuhmu sapa? Mangsa Antasena remuk. Dipun ajar mboten katrangan kula sumangkaen. Pecah kula man. Mungsuhmu Gatotkaca ngamuk anak kula Pringgondani. Nyamber ngiwo, nyamber nengen. Pun lo semanggakan. Pejak lo man, mungsamu, Antarjo. Ini perang ini mengenten ini. Ini kulo iso remuk awak kulo.
bajigel. Kakaknya gue lagi gelut suwe dewe. Acem tenan awan. Apa acem? Ketemu kali sapa niku Gatut Kaca. Kula kandhani Gatut Kaca, sawise cangkel karo aku padhimu. Nek kowe ngel karo aku, ditenono kowe bakal lemuk. Dereng lampah lek kula omong niku cangkem kula didupak sak kayang. Monggo cikile Gatut Kaca niku wis necu, cikile dadi pacul. Dadi kaya dipacul cangkem kula. Mables. Wah, bengokno dijejeli sikil. Jleb. Bar niku candha awak kula banteng jil. Gatut Kaca niku nek banteng lek tiba boleh bali lho, Man. Apa iya? Enggak. Meliko, terus bali meliko. Sung terus terakhir dilebokke teng ngisor debok. Wirak jenenge ngrekasake kanca to. Ya lah ngrekoso ben nyambut gawe. Anggepe kok mung udat udut udat udut. Udute iki nek api 76. Malai watuk. Malai gelek. Lah iya. Mboyo ngumumi kancane. Kancane niku cah nom-nom trampil-trampil bagus-bagus. Udute filter. Apa? Filter. Filter, filter. Mil. Semen, munyemen raimu apa? Mil. Kok niki kok wah jan wis. Anggere ana kletek ditampung, ana kletek ditampung. Tas niku isine mung 76 tok. Kali kacamata pembesal. Nek ora nggo kacamata la weluh bablas. Wis mlipate lodo cadok kupinge budhek. Oh. Njaluk gunungan ya dinaik kopi. Ayo wis ora apa-apa. Kudu tak terima-terimake. Nek ora tak terima-terimake ya malah kowe dhewe sing teren. Wis pokoke kudu dirangkani ngono. Lah nggih, soalé nggih niku sing cobakeno nggih, Man. Metu meneh. Lah sampeyan aja omong terus kok. Ha iya. Niku kaya dene pecugian kula. Anane sampeyan iso tilik-tilik ditata teng debok niku mergo saka niku. Ha iya. Ampun dicio-cio. Waduh, ayo ayo ayo. Ngrekasake wong. Sapa sing arep maju? Cit, non. Sponsormu ora mangkat. Ora sah metu, ora sah perang. Mboten. Tetep kula ajeng perang, Man. Momong suwe sapa? Rene. Surama-rata jaja-jaya-rata imbang-imbangian bapak-bapak padha-padha kuku-kuku-kuku Kurawa bubar mawut. Mungsuhe sapa? Antasena. Wah edan. Wani mboten. Lili-li apa? Lili-liane Antasena. Gatut Kaca. Wah loro niku kula wedi. Saliyane Antarja. Nah, Antarja niku klebu sing kula wedeni. Ora jan kowe arep golek mungsuh apa? Nenek onten wong wedok. Oh. Aku e wong tuwa geliak-geliak. Mumpung tindok bebek pirang-pirang. Kuku kula njaluk ya, Man. Ya, ora usah kuwatir. Mengko ndak usah dituku bolot. Lah iya. Aku ndak salah dituku bubolan mungkin ndak ciloko ora iso jejeg jamu. Ha iya. Maju wa. Maju. Antasena gegagah Gatut Kaca Antarja. Aja nggeleleng matamu genggem gembos. Anu genggem belot siramu. Iki pak pademu Citraksi. Koko kowe wani karo aku padha karo asu anu adu arep karo Bathara Yama Dipati legane ngating.
bayi iki sore kok arepani wani karo bapak-bapak. Ono piyayi ngene iki ngemplak kene iki sing do seneng wayang apa tau tumon citraksi menang Ruwantosena. Takono. Urung tau kelakon. Mula nek arep kepengin wayang kuwi tetep lestari, heeh, gawe marem wong delok. Cacacarane? Carane kok aja ngalahke Antasena. Nek kowe ngalahke Antasena, wong semene iki buali kabeh. Siji diarani dalange petuk. Citraksi kok menang karo Antasena. Angka loro do ora trima nek Citraksi menang karo Antasena. Mula supaya penonton iki seneng karo wayang awet, tur tresna, tur kerep nanggap, kowe bali wae ngalah, sing penting wayang tetep lestari. Ngono ya? Ha iya. Berarti nenek-nenek aku menang karo kowe, wah penonton semene mesti bali kabeh. Bali kabeh. Tur ora bakal diundang meneh. Nek ora diundang, kowe nang jero kotak setahun bosok. Wah, iya ya. Ha iya. Wah. Lha nek ngono, supaya aku ora meng nang kotak terus, tetep gawe seneng penonton. Aja nganti ngalahke Antasena. Wong aku iki lakon. Kowe iki termasuk penjahat. Penjahat iki kudu kalah karo lakon. Nek penjahat menang karo lakon, penonton gelo kabeh. Iso jane sesuk-esuk kudu di wenehi dengkleng dadi bubur. Mergo menang kowe karo aku. Pak Wahyono gelo. Sok ora nanggap dalang kae meneh. Nek dalange ora ditanggap kowe ora dilakoke. Kowe nang jero kotak krikiti tikus. Wow, ya wis. Nenek ngono, aku tak bali wae. Sing penting tetep payu tur aku tetep iso pentas. Nah, ngono mbangane kowe menang ning kowe ora pentas. Ya wis, penake ya Antasena aku tak mulai rasa mungsuh kowe. Iya Cil, perang kok raono suarane man. Sesampean pengen jadi wayang bosok lho piye ta iki cah iki maksudnya piye nenek-nenek sampean kepengen jadi wayang bosok setahun ora dilakoke niki mau kula perang karo Antasena ning gandeng penonton semene iki sudah ngerti nek bakale kula kalah gitu. Nek kula menang niku kula karo sampean ora ditanggap meneh. Nenek-nenek kula karo sampean ora ditanggap, niku kula karo sampean ning jero kotak selawase urip ora dilakoke teng-teng jero kotak krikiti tikus. Ha iya. Lha nggih. Niki Pak Wayono wis masak tengkleng. Oh. Nek nganti Citraksi menang, tengkleng dilorot ganti bubur. Karo jangan krecek sesuk-esuk. Apa ora cilaka? Oh iya ya. Lelelangke. Mula mbangane sesuk-esuk jangan ngrecek. Luwih saniki kula mundur ning sesuk-esuk tetep bubur. Lho. Anu. Tengkleng. Wis sing ngakon sapa? Senengane kok ngrepotke sing di omah. Engko nek nganti krasa penggalihe terus do mbleh wedhus piye? Niku sing kula karepke. Mula mbeborosi. Pun sekecake man. Rasido perang. Boten, boten. Ndak malah dadi wayang ora dilakoke ngrek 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 ngrekoso urip kula. Lah iya. Lah njebul bubar mawut tanpa iso kinukup Kurawa. Kurawa ndelik sikik ning alas mengko yen anak-anak Pandhawa Lena ngamarta dijeki nggih. Oh,
Satri gumulung mangempak ing wadya makiri rek ronanggono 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 magawe gelar gelar iko jaladri Kang iya Dimas wis ana tanda-tanda Kurawa arep ngregem negara Ngamarta iya aja kendhani ngene dandan ya Kang malah kepara dikencengi iya Dimas mbok menawa liyane Kurawa ana sing pamrih tumrap negara Ngamarta Kakang ranaku kudu cancut Taliwanda Kakang dak suwun ngambah dirgantara ngawat-awati negara Ngamarta saka dirgantara yen ana apa-apa menehi tandha karo aku tak ngasun ing jeron bumi iya Dimas sewang-sewangan ayo Kang Kayon kati yubing angin sumyak suara ning kerengyan samirono mawar kulawan diris lumrang kandhaning puspita
Bung Karenggiwan Putian Hiro Sang Tujo Morom Brengeng Lersuaraning Matu Pronto Manungsung Sarine Kembang Om Om Hiler hiler tandure wasu sing dalu jroning ratri dering wonten ingkang kacarita amung sanggiwang pratangga batin jinujuraking brang wetan kali ngamigo sarta gunung-gunung parandiri bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamandan dewasani nono wau kawuso wancine wis ngancik goro-goro sukra mangkara tumbak mento tete tete kalopo sumawar cito angkara rakata buta maisorespati min tono Eka Dwi Tri Catur Ponco Satsapto Hasto Hasto Nawa Dosa kembang popong terate bang om om
kembang popong teratepan. Terima kasih.
Koten Prayetno Semuliris Semuliris Eko Balik Ong Ong Boten Nyono Ndara kula Pandhawa ngaten to cariyosipun sinuwun. Yo, pancen mengkono Kakang Semar. Mula tumuli tukul rasa kuwatir jroning penggali ingsun. Yen to nganti ana apa ping tumanduk marang momonganmu para Pandhawa ingkang samengko tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Apa ora Kakang Semar kelawan Nata Ndarawati ingkang bakal kelangan kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Monggo kula niku apal. Apal karo pambegani adik kula Manikmaya. Nek jane adik kula niku aten-atene apik, aten-atene becik. Mung mergo mbok menawa ana sing bebujuk, ana sing gawe srana utawi sing matur ngersanipun adik kula Manikmaya wekasan ngantos kuwalik paningalipun Bathara Guru lha niku sing kula kuwatirake. Mula tak suwun kanthi banget Kakang Semaraja nekake marang momonganmu para Pandhawa Kakang Nayantaka. Semareka den prayatna. Samuriris eka balik. Ong. Titiyani gandayani trisunya purnama sasi. Kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti. Ing. Lah terus apa ora luwe prayoga? Lamun aku kelawan Kakang Semar nyeketi kayangan Suralaya. Ora ketang mung niti prisaka kekadohan apa ing dumadi ning kayangan. Niku langkung prayogi. Nala Gareng Petruk Bagong kowe sowan ning Amarta melu jejaga negara Amarta. Aku karo ndaramu sinuwun Kresna ana wigati para kawan ngestakaken dawuh Pak ngestakaken dawuh Pak ngestakaken dawuh Pak Nyat langeng kalangan klar mandhan moncar Om Om Thank you.
Mubang wangaruna kadinetraning uga rapuh sataning kukila ring kanegara saketar kene dungane engkung ler bobo sing kene panco Pepetoking ayam wana mrak manguwa ing pagagan Kakang Rada menapa iki kula dawuhaken Kakang Resi Kanika Putra supados samboyong dhateng pun Puntadewa nang nyatanipun menika teka kakang nganti kalan Pandhawa sekawan Puntadewa mboten kepareng sowan. Ah nggih. Sekawit kula sampun matur kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kawontenan ingkang dumados wonten ing Sanggar Pelanggatan Negari Ngamarta. Kula sampun ngendikaken menawi dados dawuhipun Adi Pramesti Bathara Guru dhateng pun Puntadewa nanging adreng Werkudara Janaka tuwin kembar. Anggenipun menika dados wakilipun rakanipun utawi Narendra Ngamarta inggih menika pun Puntadewa. Dados ingkang dados wakilipun Werkudara Janaka miwah kembar. Nggih, mekaten, Dik.
kula semanggaken. Anggenipun badhe antangku dateng pun Werkudara sak kadhang. Nanging kula aturi ngatos-atos lho di sabab kula nuwun sewu. Werkudara sajaipun sampun sangu. Ketitik piyambakipun sagah dados wakilipun pun Puntadewa. Kakang Rodo, Werkudara mboten badhe ngungkuli dateng pangwaos ulun. Werkudara, nggih. Apa manjen keporo nyoto siro ingin bakal minongko dadi wakil ing kadang-kadangmu minongko dadi juru wicoro ya manjen bener mengkono yen ngono kita ingin bakal paring wangsulan kalawan apa kang dadi pandangan ulun yen manjen buka parang lagi aku bakal mangsuli apa kang dadi pitakone bedoro guru ya guru kakekku nanging aku njaluk kanthi banget wangsulanku mau petungan kanthi adil adil ing kepiye mergo jalaran gunmu wis ora seneng kalan para Pandhawa gunmu wis duwe rasa gedhing keburu sengit marang aku sak sedulur bisa uga wangsulanku mau bener nanging mbok luputake mergo wis linambaran rasa ora seneng kalan para Pandhawa ulun bakar benerake yen pancen kita bener nanging ulun bakal ngluputake lamun kita uga wangsulan kita ora jumbuh lawan kong dadi karep ulun. Yo, yen pancen ngono aku sumadiya mangsuli. Apa sing dadi pitakone Bathara Guru? Werkudara, nggih. Kadang kita luput bakal nampa paukuman mergo ngagem asma Puntadewa. Narada kakekku wis ngerti. Yen pancen mbok luputake nganggo jeneng Puntadewa, lupute nggon ngendi? Punta kuwi luhur dewa kuwi wis ngarani tegese kadang kita kuwi keluhurane ngungkuli para Jawata keluhuran sing piye sing mbok takokake mergo tumrapaku keluhuran kena sambung rapete karo rasa pangrasa keluhuran kena sambung rapete karo ati saya tak takon karo kuwi punta luhur dewa wis ngarani tegese keluhurane kakangku kae ngungkuli marang para Jawata monggo buktine ya ana aja kok wujuding brana picis nadyan uripe Puntadewa dijaluk marang sak pepadhaning urip bakal dipenehake waton kuwi dadi kabagyaning wong sing njaluk marang uripe Puntadewa apa kaya ngono kuwi kakangku kae kurang luhur apa isih kurang dhuwur derajate kakangku kae mula saiki aku tak takon yen Bathara Guru dijaluk uripe dening titah apa mbok menehake wis kuwi wae wangsulanku terus saiki aku tak takon lupute ana ngendi teko Puntadewa mbok luputake mergo nganggo asma dewa apa wong nganggo jeneng dewa diluputake mongko sing jeneng wong ning jagat kuwi pirang-pirang nganggo jeneng dewa kena ngapa ora mbok lak salahake bala dewa kaya nganggo jeneng dewa dewa brata kaya nganggo jeneng dewa kena ngapa ora mbok luputake luwe-luwe kakek abiyuk kakek dewa brata ing ngetal kondo dewa wis ngarani brata kuwi laku lakune ngungkuli marang para dewa kena ngapa ora mbok pidana mudhar ora ya ora taya lah Werkudara iki pancen pinter kok ing ngangka loro kadang kita ngagem gegelung keling sing gelung Puntadewa kakangku Kanjeng Babu Kunti nalika wiwit lahir Puntadewa wis ngagem gelung keling nanging kena ngapa lagi iki mbok luputake ora biyen nalika Puntadewa lahir tumuli digelung dening Kunti Bambu ora mbok elekake terus biyen dewa-dewa dewa apa mula saka petunganku perkara nggone Puntadewa nganggo gelung keling mbok luputake kowe ora merentul saka atimu dhewe nanging pancen ana wong jaluk pancen ana wong mutah karo guru kakekku supaya nggone ngagem gelung keling dadi jalaran keluputane Puntadewa tumuli bakal mbok paringi pidana ya ngono apa ora? Wah, titis tenan bocah iki. Pripun, Di? Kok kendel menika? Sekak nggih. Sekak dos pundi? Tekdipun sampun mboten saged endel. Ah, lah Werkudara pancen pinter tenan kok. Mula wektu dina iki, aku duwe panyukur bawa yen nggon mung ngluputake marang Puntadewa kakangku, kuwi ora mergo merentul saka atimu, ning mergo saka penjaluke wong kang ora seneng karo Pandhawa. Wong kang ora demen karo para Pandhawa tumule munggah ning kayangan lan njaluk supaya dadi jalaran
Pandhawa disirnakake, mbuh perkarane apa? Tumuli kowe golek-golek keluputaning para Pandhawa, golek-golek keluputane barep kakangku. Ya ngono apa ora? Aja goro, kowe dewa Kulinagara. Wah, ora dipercaya dening kawulamu, ora dipercaya dening titahmu, Bathara Guru. Nyatangeneng kalangkuan aklar mandan moncar tinonlir kekunang surem sorot edahan padang kasuran pajaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing kakang trodo kados pundi apun kebedek kok panjenengan iku rasa dadak piye-piye bloko suta kemawon. Yo, pancen saya kini ana titah ingin kepingin siro para Pandhawa sirna. Mula luntu mulih nimbali marang kadang kita punta dewa. Rasa dadak gue bingung. Aku ora bakal sengit karo titah sing bakal gawe sengsaraning para Pandhawa. Yen pancen kuwi titah sing jaluk supaya Pandhawa tekaning pati, aja walang ati, aja sangga rungki. Gage aku sak sedulur paten ana. Eh, Werkudara aja ngono. Kita kuwi ora luput kok jaluk paten iki piye? Wis ben, ben lega atine wong sing ora seneng karo Pandhawa. Yen ngono ki kita bakal gelem nampa bidana saka ulun, ora gelem sebab apa. Kinarya tandha bektine aku minangka titahmu, aku mbok bidana anane mung sarwa manut. Mula wektu dina iki yen panjenengan arep bidana karo aku sak sedulur, aja tida-tida ning tumuli patrapana paukuman sing abot sisan. Kita njaluk dipatrapi paukuman apa? Lebokno ning kawah Candra Dimuka. Eh, Werkudara, walah. Kawah Candra Dimuka kuwi panase 1000, Kak. Panas marcapada. Lah kok kita malah kepengin diceplongake ning kawah iki, piye? Wah, ya wis ben. Ben lega atine menungso sing njaluk supaya Pandhawa tekaning pati. Yen ngono wis madhep mantep nggon kita bakal nyemplung telenging kawah. Ora madhep mantep sebab opo? Ulun bakal ndangu kawan Yama Dipati supaya nyemplungake kita ning telenging kawah Candra Dimuka. Ora sah kangelan ngutus karo Yama Dipati. Tuduna Bathara Antarada dalan sing tumuju ning kawah. Adikku telu tak gendonge cemplungane kawah Candra Dimuka. Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana ing Kakang Trada sak pengeripun Werkudara teka wonten yaksa aku Dewa Amral Bathara Guru Dewa Amral kepiye kowe kendhak sikara karo titah tanpa dosa papat cacahe. Werkudara Janaka lan kembar. Aku njaluk supaya titah ingkang tanpa dosa kuwi balekno marang Marcapada. Wis kebacut ulun cemplungake ning telenging kawah Candra Dimuka. Kowe nyemplungake satriya papat ana ing kawah Candra Dimuka. Ya pancen mengkono wae. Lah ora pantes kegulung kayangan. Bathara Guru lunga kok jos sing dimplok sirahku kuwi piye? Nyuwun pangapura pukulan Bathara Narada. Eh sakarep kita. Wis mangsa borong. Kayangan arep to mbok kapake semangsa para men kapo Bathara Guru. Iya. Oh.
Ya. Ora lidok ujaring wong daplok. Daraku arep cemplung ke kawah ning Candra Dimuka. Ah, untung Semar kok weruh. Prapteng tepi ning kawah. Sang Werkudara nganti Dyan Arjuna iwah kembar. Nalika semanten datan wigih ringa-ringa, sigra prapteng telenging kawah Candra Dimuka Sang Werkudara wau. Gumun pripun? Wah. Nyemplung telenging kawah geni ora krasa panas. Kawah Candra Dimuka menika mboten sebaine kawah. Nek pancen titah sing mlebet telenging kawah mongko tanpa dosa, tanpa luput, niku ya ora krasa panas. Tanpa prabeda wonten ing dedaratan. Wah, elok kahanane nggih. Lah sampean kersane pripun kok malah njaluk cemplung kawah? Wah, pancen ana niat sing tak gebeng ana ing telenging ati. Niate pripun? Aku butuh ketemu karo Bapa Pandhu lan Babu Madrim Semar. Saking kudu sang koro kula yen amutusa sang sri dipol kula. Wah, kowe mandeg ana ing tengah-tengahing kawah geni ingkang mulat-mulat wernane abang. Iki tak sawang ana wujuding geni loro ingkang wernane biru. Wah, iki apa? Jawu ngeten. Nek sampean ajeng pinanggih kan Kang Rama lan Kang Ibu ingkang kedah nyaur utangipun mapan wonten telenging kawah Candra Dimuka. Duk nalika ingkang Ibu Dewi Madrim nyuwun ngampil Lembu Andini, wekasan Kang Rama sinuwun Prabu Pandhu ngupata sumpah benjang menawi sampun telas tulisipun sagah mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Lah niki pancen wujude pun boten wutuh wujud titah, amung wujud sukma ingkang tasih mapan wonten lenging kawah. Sukma ingkang suci mapan wonten geni ingkang abrit menika mujudaken geni ingkang biru. Nek
niki Kang Rama kalih Kang Ibu Ndara. Wah, Bobo Pandu. Jeng ibu mboten inten babar pisan bilih kula pinanggih kan kanjeng ibu. Kanjeng ibu kula ingkang putra pun kula sedewa ibu, anakku nggih anakku Arjuna nek kula sedewa apa dene Werkudara. Wah, Bapa Pandu apa pun bapa ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene saka pangestine Atmajaku Pandhawa 5 wekasan ana dalan nggone Siratmajaku pinanggih lawan pun bapa. Nanging aja duwe rasa kuwatir nadyan satemene wong atwamu mapan ana ing telenging kawah, nanging sejatine ora krasa kaya dene nampa pasiksan jermung netepi marang piutang ing wusnate pun Rama ucapake. Mula Kang Sangga kuwi leremna rasamu, leremna Werkudara, aja kumrangsang gone darbi gegayuhan mundhak mandeg dalan ora prayoga. Ora bakal aku metu saka kawah yen Bapa Pandu durung iso manjing ana ing kasuwargan. Nadyan taunana widanana aku ora bakal bali marang Marcapada yen Bapa Pandu durung entuk palimarma saka Bathara Guru kakekku satemah iso manjing telenging kasuwargan. Pandu bapakku. Kang Ismaya, iya. Mapan wonten telenging kawah. Nututi Ndara ndaraku. Hah? Wong ora kleru, wong ora luput. Mung mergo nggonmu entuk pamotahe Bathari Durga wekasan kowe ndangu karo Ndara Puntadewa. Ning adine papat dadi wakile. Wong ora salah, wong ora kleru, mung wakil kok tok patrapi paukuman. Tok cemplungake ana ing kawah. Menika Werkudara ingkang nyuwun, mestine kowe ngelekke, mestine kowe ora bakal nibake pidana nek pancen ora luput. Nggih. Ngopo kok tekan kene? Kayiwangan risak, Kakang. Mergane wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Suratan Toha Nirbaya Nirwikara. Wekasan ngrisak dhateng Kayiwangan Suralaya. Kakang kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Sapa sing tak suwuni senjata pitulung? Para Pandhawa menika, Kakang. Ndara Werkudara dipol piye? Guru nyuwun senjata pitulung dhateng bendaraku sedayanipun ing sami mapan wonten ing mriki. Ning saene ora sah mangtulungi men kapok karo kelakuane. Aduh, Kakang Ismaya. Kula nyuwun tulung. Kula trimbujuk dhateng pun Werkudara Janaka menapa dene kembar supados damel tentrem kayangan. Aku ora iso omong apa-apa, kabeh ana lambe atine ndara-ndaraku. Kayangan tak gawene tentrem karo jlambrung. Bapakku, mbokku gawene tentrem papano ning kasuwargan. Kuwi ingin dadi pamintamu Werkudara. Yo. Bapa Pandu, Bapa Matrip, lho ngaku ning kasuwargan buta mau tak patenane. Yo, ulun Nayogyani. Ora mung kandhek ana ing pangucap, nanging kababar dadi pakarti dina iki uga. Pandu kelawan Matrim kaya wis lunas utange nggone nyaur.
nalika sumpah prasetyo kula nunggahke ning swarga Nurkastuba Werkudara. Sungsang Bawono balik tan graito yakso yang datus sangsangin Prabu Darma Kusuma kenging jemparingi Sang Arjuna nadyana mung sagelagah parandene kenging jejantung tembul butul prapteng walikat ilang wujuding yakso noto ngamarto Prabu Punto Dewa. Kang Werkudara. Yo. Yayi piye? Gone Syadi duwe kegayuhan lan ana kaludangan munggah ning kayuwangan. Antu pamujine mbarep kakangku. Adiku wis lega. Adiku wis bungah. Lire piye Dimas sira matur ngeng kaya mengkono? Merga saka panuntune Kakek Semar ya Dipol. Aku ketemu harus sukmane Bapa Pandhu lan Babu Madrim. Lan aku wis matur ngersaning pukulun Bathara Guru dina samengko. Pandhu bapakku karo Madrim ibuku wis munggah ana ing swarga. Aduh kadangipun kakang. Melu bungah pun kakang melu seneng dene Syadi wis kelakon penjangkane. Yo mula yayi dina samengko ayo daya-daya enggal bali marang praja Ngamarta mesake sangganing para kawula ingkang padha koncatan lan para Pandhawa. Yayi, Yayi Aji. Sumusul dateng para Pandhawa inggih kasinggihan mekaten. Krana kula mireng ngabar bilih para Pandhawa murca saking negari Ngamarta tumunten ing Raka Jemujuk wonten negari Ngamarta. Nampi aturipun sangganing para-para putra bilih Pandhawa mapan wonten ing Suralaya. Nalika semanten kula sampun tanggap menawi dados kersanipun kadang-kadang kula para Pandhawa.
Kresna kakangku. Werkudara iya. Piye Yayi? Entuk pamujimu. Pangestune Kresna kakangku kabeh wis bisa rancak. Bapa Pandhu, Babu Madri wis munggah ning kasuwargan. Syukur. Pun Kakang melu mangayu bagya sekti jumuruk. Nggih niku, sing jeneng anak niku nduwe kewajiban nyuwargake wong tuwa. Niki mung dadi kaca benggala dene Ndara Pandhu ingkang wis sawetawis mapan wonten ing Lokabaka. Menika mboten kok ateges tumunten Ndara Pandhu menika mergi saka pamotaipun Ndara Werkudara tumunten saged minggah wonten ing kasuwargan mboten. Namung sedaya menika tatondo dhateng lelabetanipun putra. Kewajibanipun putra ingkang tansah mboten mingkuh saking jiwaning kasatriyan. Wekasang saged anjurung dhateng tiyang sepuh manjing wonten ing kasuwargan. Ingkang nami swarga menika mboten kok papan ingkang endah, mboten pun kok papan ingkang sae. Ning swarga menika ugi saged dipun westani tiyang sepuh ingkang tansah ngulataken dhateng solah bawanipun putra, mongko putra tansah ngabekti dhateng tiyang sepuh. Mboten nate tumindak ingkang awon, nengenaken dhateng kautaman kebak unggah-ungguh sarta netepi kewajibanipun gesang kanthi tuntas. Menika mujudaken swarganing tiyang sepuh ugi lho, Ndara.